eka den prayitna samuriris eka balik titiyane gandayane Trisuna Purnama Sasi Kilar-kilar semedyaning tengahing latar ngono lintang Bima Sakti Belkek saduli tomel mel. Nuwun sewu Ndara. Lah kok teko sak mangke Ndara Janaka rawuh teng Karang Kadempel ning benten kelawan padatan. Nuwun sewu. Sampeyan adat saben rawuh teng Karang Kadempel menika mesti kanthi pasemon ingkang sumringah nengsemaken penggalih. Lah ning nuwun sewu sak menika lah kok teko suntrut guayane sampeyan Ndara. Kenging napa? Teko kaya wong nandhang sungkawa enten napa enten perkawis kalian salah satunggiling garwa Madukara. Ingkang adipun Semar nyadong dawuh Ndara. Kakang Semar, kula sing gedhe pangapuramu Kakang yen to sowan kuning padukuhan Karang Kadempel iki ora kok bakal nganti marang Kakang Semar saat majamu bakal budal ngayahi gati nanging anane aku prapta mrene aku mau ngarep njaluk pepadang ya pepadang ing ati saka Kakang Semar kanggo Arjuna pripun nalika semana Arjuna antuk sasmitaning dewa kalamun to aku kudu nggayuh wujuding kanugrahan ingkang aran Wahyu Trimanggala. Kamangka Wahyu Trimanggala kuwi mau dudu kok mung sawiji kanugrahan nanging kaperang dadi telung perkara. Ya dadi telu wujuding wahyu Kakang. Ya ingkang sepisan kang aran Wahyu katentreman, ping pindho Wahyu keparajuritan. Banjur ping telune Wahyu Pulung Ratu. Kakang bingung rasane Arjuna mergo aku bingung durung antuk trontong-trontong sulak ing pepadang kudu menyang endi nggon Arjuna lumaku nggayuh wujuding salah sawijining meranganing Wahyu Trimanggala. Kakang Semar apa ya bakal kelakon Arjuna ora bakal sida nggayuh kanugrahaning dewa ya peranganing Wahyu Trimanggala. Kakang nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng gayuh kanugrahan iku gampang lho Den. Merga sampeyan iku pun ibarat wadah. Wadah sampeyan iku resik, sampeyan ora tau tumindak neka-neka. Ya senajan to, nuwun sewu amit garwane sampeyan niku kathah. Ning sampeyan sembodo, sampeyan tanggung jawab. Duwe bojo ya ora mung trima di anu tok ning nggih tanggung jawab. Beda kali anak kula genrolos nika. Nika iki sing takon bapa mun pirang-pirang. Ora tau buka ning tak pantak ndasmu men wis menengo mena. Wong tuwa iki senenane iso kaya ngono iki. Wis menengo. Aku mangkel wadi ya kuwi. Wadi ya kan apa. Baru wis pira sing takon bapa? 5. Waduh. Kowe iki ya beling tenan kok kowe. Lah witekno ya piye? Gak rupane persis aku kabeh ya ora. 5 kuwi.
Sampeyan niku gampang ajeng gayuh kanugrahan. Pun. Monggo kula kanthi kula derekke menyang pundi lampahe. Mlampah sak puruk-puruk Semar sing derekke kalih sampeyan. Ngaten. Nek pancen perlu sampeyan betaken wujuding peranganing Wahyu Trimanggala nggih digayuh. Merga titah menika dipun wenangaken miwah dipun wajibaken budidaya Lundara. Malatmara Sang Harjuna semunira Katserpan tingkai mungsu nirang padha kadang yen mangkono Kakang ndak kira bab perkara nggonku bakal nggayuh wujuding peranganing Wahyu Trimanggala rasa dadak nganti kelawan Kakang Semar. Merga tak kira Kakang Semar kuwi wis bola-bali nulungi kelawan Arjuna. Lah nek kula purun-purun mawon nderekke sampean ora Kakang, aku tak budal dhewe Kakang. Pripun Mak? Janjane ndaramu kaya ngono. Tindak dhewe ora nganti karo awake dhewe iki ora kok ora butuh ki ora. Terus. Merga Ndara ki ngerti. Lereking lelakon bakal kepiye nggone para Pandhawa nampa piranganing Wahyu Trimanggala bakal kepiye Ndara Janaka ki wis krasa to Le. Kersanipun Bapak pripun? Wahyu Trimanggala kawirang dadi 3. Nggih. Siji Wahyu katentreman, banjur Wahyu keprajuritan. Banjur ingkang pungkasan wujuding Wahyu Pulung Ratu. Lah, kowe nek arep ngerti ya. Dewa-dewa wis ana 3 candra iki do geger. Merga Wahyu durung ditedhakke ning Madyapada ning salah siji perangan saka Wahyu Trimanggala. Wis uncat saka kayangan. Perangan sing pundi, Pak? Perangan sing ndi, Pak? Perangan sing ndi, Emir? Nek kowe arep ngerti sing ketelu Wahyu Pulung Ratu. Wahyu Pulung Ratu uncat saka kayangan. Lah saiki mapane ning ngendi ae? Kowe nek arep ngerti tak kandhani. Mapane Wahyu Pulung Ratu kuwi ning negara Ngastina, mapane nganggane Dewi Banawati. Mula Giri Godanem Dewi Banawati ora pantes ning atase wong wedok sing ora netepi darmaning wanita kok nampa kanugrahaning dewa. Permara renang swaya ngambreng kadhe karananing kaswose yaning marga malatku. Terus pripun? Nek kula Petruk kalih Bagong mengke Giri Godhong kalih Dewi Banawati mongko wujude kaya ngene ora bakal percaya sing ora gelem kena godaning Panakawan. Nggih, Pak. Terus ranane pripun? Kowe meneng aku tak ndumuk kuncuk. Tak njaluk nang ngersaning sing kuwasa kowe bakal tak sebda dadi wujuding gajah. Waduh. Dadi wujud gajah. Wis menengo rasa kuyan genem sing tanpa guna to, Le. Nggih, Pak. Dong. Semare koten prayatna semuriris. Semuriris kopele. Eling-eling Sang Tilar Semar Badra Titi Sang Hyang Bathara Ismaya
Nadyan to derajating ngaceplik nadyan tamung derajating batur nanging kinampa kang dadi sedyane. Sak ciptane dadi sak sedyane ana. Nah iku semanten nyipta kang putra. Katiga dados wujuding gajah. Ical wujuding lurah. Nala Garing Petruk lan Bagong ana wujuding gajah sak perbata sih gedhe. Aku dadi untel-untelan ngene iki piye iki? Wah. Aku kok entuk nggon jembar banget ya, Gong. Apa, Tru? Lho. Iki kok mblendruk iki kaya retok aku dadian. Awakku dadi lemu banget iki piye, kok? Sik, aku dadi untel-untelan ngene iki piye lho, Tru? Semangka iki siongku gedhe banget, dawa banget. Lah iki aku dadi lemu banget kaya ngene iki. Kayak sikilku yo nggo mlaku, tanganku yo nggo mlaku, mongko gede banget. Duh, Pak. Piye to? Kok aku kena penyakit beri-beri. Ora. Kaki gajah. Ora, ten gajah tenan. Lho. Iki dadi gajah. Mau dadi gajah apa, Mir? Iya. Kowe entuk nggo napa, Gong? Mbok iki untel-untelan kowe. Oh, telale kuwi. Macan. Ora kasa iki. Ngrebeki bocah turu. Entuk nggon apa, Tru? Awak karo sikil. Gareng entuk nggon endi mau? Ya apa ya iki ya? Anak bolongan cilik. Kaya bolongan semut. Nek ambune tengik iki apa ya? Wah, wis. Mudar kowe, Reng. Bendere kok meneng wae iki. Ora tenan iki tengik tenan ambune tengik tenan iki, Tru. Entuk nggon silet ngareng wis. Wah, jan wis. Semar iki nek nyebda jan sak keleme dhewe. Wis ben. Temonono Banowati. Terus nek wis nemoni Banowati. Giri godhane. Giri godhane mbuh piye carane leh marep giri godha. Terus nek wis mbok giri godha ben nganti keweden. Berarti iki acarane ngapa kuwi, Tru? Ambu. Mureng-mureng napa piye? Lah sak karepmu kuwi ning bagianmu niki kowe kok. Waduh. Ora nganti konangan. Ha wis konangan modar kabeh. Wah, mbok aja, Tru. Kowe wae nek, Tru. Kowe sing ngarep kowe ku sing nggon telale kowe. Semar ku jan ora tatanan tenan kono. Piye? Aku njaluk ngersani Gusti ya wis kaya ngono kuwi dadine. Sagu mangkat ora sagu mati ya wae. Nggih. Wah, jan wis. Ayo, diama-ama yo Banowati yo. Ayo budal ora ana. Yo, budal. Sik ya Pak yo njaluk pamit. Hati-hati aja kaya ibu cilik. Sik. Budal dhewe-dhewe ngayahi kewajibane. Engko sik. Jerone aku nguat
ngluhake atine Ndara Janaka iki sing ora ketok ming Singundrawati. Mengarian sinuwun sampeyan enten pundi kula goleki lho. Melaina sumubang nyewang aruna kadinetraning ukarapo sabdaning kukila areng anekara saketar nek ketung neng agung ler sing pene panca pepeta keng ayam wana manguwuh ing pagakan Mastu musidam syaring bawana langgeng mbuya pangling ingkang munggah ana ing kayangan ngundarandir bawana ya ngarsa panjenengan nulun Sang Hyang Tunggal mbuya pangling sukma wicara Kresna ya Narayana padha kanthi raharja saprapta kita nggih kulup Narayana unamit pasang kalimantabe tinebihna ngiladuni dumawing tawang tuwang linepatna ing tolak manu Ewang mikulun mahardika ingrat sak mangkami jidumateng pisuanipun ingkang abdipun sukma wicara inggih Narayana kepareng wilujeng sowan kula tebih saking Rubida wareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk kulun
Ya ulun tampa, mbuya liwat pangestu ulun tampanana nggih Narayana. Nokna nggih sampun sangat anggen kawula pundi? Ana wigati apa teka munggah ning Kayewangan Ngendaran Dirbawana. Sewu lepat Yagung Pangaksami. Nuwun sewu mesti kemawon paduka. Sang Mahati Kengrat sampun pirsa dumateng mubah musik kawontenan. Menapa ingkang dados legetan manahing ingkang wayah Punata Ndrawati Pukulun. Pramila walih-walih menapa sak mangke wontenipun ingkang wayah pun sukma wicara sowan menika kula namung badhe nyadhong tumuruning kanugrahaning dewa ingkang sakmangke keduga badhe dipun tedhaken wonten ing Janaloka. Wonten mriki menika Nata Ndrawati wonten ing Kayewangan manjing alamantara menika kula namung minangka dados badal wakiling para kadang kula inggih pun para Pandhawa. Jenyatanipun kula ingkang minangka nujungipun para Pandhawa, kula ingkang pinarcaya, kula ingkang dipun pitados dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Pramila sakmangke wontenipun kula sowan wonten ing mriki Pukulun, kula namung badhe nyadhong tumuruning kanugrahan ingkang awasta Wahyu Trimanggala. Mastula Masidam sikaring bawana langgeng Kresna kula wonten timbalan. Ya pancen bener. Wahyu Trimanggala sakmengko bakal matedhak ya tumedhak ning Madyapada nanging kawuning ana nggih. Telung perangan Wahyu Trimanggala ingkang aran sepisan Wahyu Katentreman, ping pindhone Wahyu Keprajuritan, ping telune ingkang aran Wahyu Pulung Ratu. Ya pancen kepara nyata Wahyu tumurun bakal dadi darbaing para Pandhawa ya mung siji ingkang wajib jeneng kita tampa ya kuwi wujuding Wahyu Katentreman. Wondene sakmengko wujuding Wahyu Keprajuritan ulun bakal masrahke marang jeneng kita nanging sakmengko paringna ngersane kadang ming Jodipati ya kuwi Si Werkudara. Jalaran ya mung Bratasena ya Werkudara ingkang saguh lan bisa sarta kuwawa anggadhu wujuding Wahyu Keprajuritan ya mung dadi wuninga nggih yen dina sakmengko wujuding Wahyu Pulung Ratu suncat saka Kayewangan mbuh menyang endi papan dununge. Dene iki kang dadi kewajiban jeneng kita supaya sakmengko jeneng kita ngupadi lan ngupaya mbudidaya menyang endi dumununging Wahyu Pulung Ratu. Sebab Wahyu telu mau mboya bakal bisa pisah kalamun katelune mapaning Pandhawa, Wahyu Pulung Ratu uga kudu mapan oning para Pandhawa. Monggo wis pinesti yen Wahyu Keprajuritan tinampa dening Werkudara lan Wahyu Katentreman tinampa dening Narayana. Wondene kang Wahyu Pulung Ratu mau padinen sayekting kono bakal manunggal teteluning Wahyu kang aran Wahyu Trimanunggal ya Wahyu Trimanggala nggih Narayana. Tansah marang pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi pambukaning warana tarlen saking leplayaping ngaluyup mlayu katon sakmangke kula sagang upadi wonten pundi denengipun Wahyu Pulung Ratu Pukulun yen to pancen kepara nyata jeneng kita sagu marta diagi tampanana wujuding Wahyu ingkang aran Wahyu Katentreman sartane Wahyu Keprajuritan ingkang mengko keduga jeneng kita masrahke ana ngersane Werkudara nang ngestaken dawuh sakmangke kemareng kula nampi kanugrahan saking Paduka Ewang Piplun wonten menah.
ayeng manglung mangruk mining Cakra Baskara mijil saking asta kula ngaturaken manuwun pukulun wondene sakmangke paduka sampun maringaken wujuding anugrahan peranganing anugrahan saking Mahyu Trimanggala ya yen mangkono ulun utusan nglawan jeneng kita marata diaki budal sakmengko pasrahna wujuding kanugrahan ana ngersaning Werkudara nek ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan ngati-ati aja kaya bocah cilik kire mawar mangawawur-wuran tengarane ngajurit gong maguru gongso ora pangling ingkang manjing alamantara iki kaya sukmane Kakang Anoman inggih sinuwun inggih ingkang abdi pun mayangkara ingkang manjing wonten ing alamantara malah lah kok dadi manjing ning alamantara ana apa Kakang ana kedadian apa nun sewu malah kula pinanggih kalian sinuwun Ndarawati momongan kula inggih sesembahan kula mugi dados ing kawuningan wontenipun kula ketayalan kados mekaten menika awit sakmangke raga kula kabanjut wonten ing negari Ngastina kula mboten mangertosi sakmenika raga kula wonten pundi raga kula dipun banjut dening Nalendra Yaksa inggih pun Prabu Kumbara Yaksa. Satemah sakmangke kula kecalan dhateng pundi papan dunungipun raga kula sinuwun ing kakyatri sang kapirangu ari nangkul kinempet kempet Kakang Anoman wonten dawuh kawuni ngono ya Kakang anane aku manjing alamantara iki aku bubar sowan saka ngersaning Sang Mahardi kengret nggayuh sartane nyadong lan uga nampa kanugrahaning dewa ya ki ngaran Wahyu Trimanggala inggih nanging mangerti sakmengko ingkang tak tampa mung rong perangan wahyu siji kengaran wahyu katentreman ping pindho wahyu keprajuritan inggih dene ingkang oncat saka kayangan lan durung tak tampa iki mau ya kuwi wujuding wahyu Kulung Ratu lah mula kang saka kuwi ayo bareng-bareng lakuku bareng lakune Kakang Anoman ngupadi ana ngendi wujude wahyu Kulung Ratu monggo kula dherekaken sinuwun ayo Kakang Anoman tak dherekake
Yen siswa matur wereng marang Risang Mahayogi Sang Wipra kadiparan karasaning Hyang Budipati Kumbara Yaksa wis prapta menyang negara Ngastina. Piye kabul-kabusanane? Aturane ngresani Sinuwun Prabu Duryudana. Yen samengko lanang juritku Sinuwun tegese wi. Teges aku kelakon bisa mbondo ngrangket marang kuandane Anoman. Banjur saiki mapan ana ing alun-alun negara Ngastina. Mula kang saka kuwi monggo ayo tak dherekake supayane Sinuwun Prabu Duryudana sak mengko miwiti anggone bekakak wujude kethek putih ingkang bisa tata jalma Sinuwun anut lakuning Kurawa nguni ngeling ana patine Risang Abimanyu yen mangkono dikeke mangsane digelak wancine dadi miwiti bekakak kuandane Anoman. Mangka anggara sersumbar mawa linduk bumi kancing maluduk kuntara kataka aku semanten sigra ngasta ujuting bedama nenggih nata ngasina Sang Prabu Jaka Widana mengajab warsani gas janggane Risang Anoman datang sakoleng mangke ingkang mlajar mlebet wonten ing alun-alun inggih Gajah Binggala. Gajah sabdaning Sang Hyang Semarbatra ingkang dumadi saking Panakawan 3 cacahipun. Nenggih Sang Hyang Nalagaring. Ora Petrawa dening Ora Bagong. Nalika semanten mulat nata ngastina sani gas janggane Risang Anoman cinandak wani den telalih lan den uncalaken wani geger Sanjapara Kurawa. Sanghyang Tata Karana kaya takut maringga ya dek ya Yungnya kang mawingis wingis wala setan ratatan ngawur bang nek kurangan Anoman kok arep ditigas kulune menungso ratatan iki wujude gajah sapa ya Tru? Ambuh mudar ora. Sing waton wae wis waton wae. Gajah
Apa gajah celengan udu ajan. Gajah Binggala ngono. Ah Gajah Binggala. Ratu Ngastina ora minggat. Banowati ora masake wayu pulung ratu lakon amot dene Gajah Binggala. Teka dadi ana ingkang nulungi karo jagate Anoman. Ana wujude gajah Kleyang kabur kanginan kendang kebaraten nulungi kelawan aku. Prabu Duryudana ditelale nganti mbuh tibane ya ngaturke panuwun. Yutama ngambararum ngambararum sang kusuma yata mawur madu pronto madu Bronto Aduh itu kan ana wujude gajah ngrusak marang taman putra negara ngamal tobat negara Ngastina. Aduh itu Pak Taman Sari dicur-cur diorat-arik nganti kangenane dadi pusat wis kaya ngene. Sapa kowe sapa? Ulama Nakon marang aku ya iki Gajah Setu Bondo. Wah. Ayo to kan adan ya kan. Wis ngadan yo men adan kok. Iki kok. Takon marang aku ya iki Gajah Binggala. Gajah Binggala. Nah. Banowati to kowe? Ayo. Muni aku kowe. Banowati to kowe? Iya aku Banowati iki garwa Ngastina garwane Prabu Duryudana. Alah telek. Kowe ngaku garwane Prabu Duryudana ning kowe bendinane gaweanmu nginep karo lanangan liya. Sareng-sareng Mas ngono to kowe. Rumangsane apa? Dikira aku ora ngerti apa piye? Aku arep mung wujude gajah kaya ngene kae. Ngerti. Kowe tak takon saiki jawaban jujur. Apa obat? Kowe kok ngarani sing ora-ora karo ratu, karo pameswari negara Ngastina kowe ngarani sing ora-ora? Aku mbok wedoan apa aku mbok wedoan pelanyan ngono apa piye? Jangan bohong. Ngaku. Aku tak takon karo kowe, jawab jujur. Iya, janji. Kowe nang Janung ta kowe? Apa? Kowe nang karo Janung ta kowe? Ngaku. Hah, ngaku wae ngerti aku lek mung nginep karo Janung ning ndi aku ngerti. Aku kulo ngetotke, wah konangan. Aja ngomong ngono orangnya. Konangan modar tenan. Aku ngerti kowe nginep karo Janaka nang ndi wae aku ngerti. Gawamu kowe tetek ning guyangan, ya. Datopet, kowe kok dadi gurem sing sagelemu dhewe. Kowe ngarani sing ora karo pameswari negara Ngastina. Eman. Aku mah mesak karo bojomu e. Aku mah mesak karo Prabu Duryudana. Kaya bendinane mbok apusi terus dadi wong lanang mung gendulak-gendulik. Glentem. Agak kowe mbelinge ra kira-kira. Lenangan kono dinyangi, lenangan kene dinyangi. Wedane macam apa kamu? Mangsane apa? Ora mesake apa piye? Duryudana numpak brana pices iki dienggo kragati dapurmu kuwi. Wat anu sapa Banowati? Kok wat kok. Wis terus. Heeh, terus kok. Mangsane apa? Lah usahamu ki apa? Dadi wong wedok.
Ngladeni Duryudana ora tau. Lesmana kae dikira anak Duryudana karo anakmu apa? Udu dikira anak marutane Duryudana. Ngerti kae aku bapake sapa aku ngerti kae. Ora dadi anak kocel kaya ngono kae. Muni kowe. Dikira aku ora ngerti jejak digitalmu apa piye nang HP ku isih ana kok. Kowe tawa kelarangan. Cangkemmu ora. Ha muni apa kaya ngono ki pantes? Apa kaya ngono ki kira-kira apa ya? Apa kira-kira pantes dadi garwa Prameswari negara Ngastina? Mesake Prabu Duryudana ratu perbawahane gedhe, ndek bojo kok bojo pelanan kaya kowe. Batu-batu Bang. Apik kok. Iya apik ora usah diubah-ubahke. Aku mbok tak melu krungu wis meneng. Mengko meng dadi perangane wadidang kok. Dioyak kok. Dioyak. Ora mandeg kelakon tak gadeng nak telale kowe. Ombahing samudra tumekeng wentis alon gegulungan sing bener ngono kuwi ora gulung-gulungan. Iya tak sawang nggonmu tapa kaya jugar kena ngapa Werkudara? Mergo aku ngrasa yen to Jlitheng kakangku bakal paring kanugrahan urusane Werkudara. Ya, pancen bocah ingkang lante panggrahita sumurupa. Aku lagi wae saka sowan. Saka Kayuwangan Ngondaran Bawana sowan ngersani Sang Mahardi Kengrat. Yo, kabul kawusalane piye? Nalika semana pun Kakang nampa peranganing Wahyu Trimanggala. Pun Kakang ngantuk peranganing wahyu katentreman. Banjur Siadi sak mengko keduga nampa wujuding wahyu keprajuritan. Piye kira-kira trima apa ora? Ya wis. Gandeng aku wis nuku kanthi srana. Laku tapa brata. Entuk kanugrahan apa wae ndi tak tampanane. Mengano lawang batinmu tak pasake wahyu keprajuritan ngersamu Werkudara. Pun samimbal wacana pasal pelajaripun Sang Raden Arjuna Koko Prabu nyuwun senjata miturut mulat mara Sang Arjuna asmunira kang kamanungsan ing Arjuna mlayu nglumpruk ngangkul kanpun Kakang menapa kula nyuwun senjata pitulung Koko Prabu menapa badhe kelampan ning atasipun kula sawang paduka Kanjeng Koko Prabu kaliyan Kakang Mas Werkudara sumunar tejane mratelakaken pun mertandhaken bilih paduka kekalih sampun nampi kanugrahaning dewa peranganing Wahyu Trimanggala lajeng sak mangke wonten pundi wahyu pulunging Ratu Koko Prabu menapa badhe kelampah
Kula piranganing pandhu ingkang boten nampi wujuding Wahyu Trimanggala Koko Prabu. Beto-beto Yayi Arjuna pun mbok njaluk tulung Yayi Arjuna tulung aku Yayi Arjuna. Beto-beto aku Yayi Arjuna. Kakang Mbok Banowati. Iya beto-beto. Ya Arjuna tulung anakku ya Arjuna tulung anakku tulung anak. Mboten mangling Yayi Ratu Banowati. Inggih Koko Prabu inggih. Inggih Koko Prabu inggih. Wonten menapa Kakang Mbok? Beto. Ana wujude gajah ngrusak Taman Sari Negara Ngastina. Monggo gajah iku ora mung mligi ngrusak Taman Sari Negara Ngastina nanging uga nyamah marang asmane mbayumu. Aku dielek, aku dioman-oman. Dianggep wong wedok sing pelanyan. Merga kula nang ladene lenangan kala ngene batu lara atiku Janaka. Lha sekintenipun ingkang dipun aturaken gajah menika leres menapa mboten? Ya bener ning ya. Ning ya tepa-tepa batu aku ki garwa Prameswari. Pun Mbayu njaluk tulung tenan, mun kang njaluk tenan. Njaluk tenan urusan Janaka tulung anakku gajah kae patenono Janaka. Wanodya Tama ngambararum sang kusuma nalika semanten Risang Dewi Banowati supe dateng pepaliing Jawata dawing dewa nalikanipun pikantuk Wahyu Pulung Ratu mboten kenging singgolan kalian priya laminipun kawandosa dalu kawandosa dinten pandeng mangke segera ngrangkul ungayaning kang rayi Sang Raden Janaka wujuding Wahyu Pulung Ratu cacagang ing Dewi Banowati mancing angganing Dyan Arjuna. Aku tulung ana tenan ya Janaka. Aku tulung ana tenan. Inggih Kakang Mbok. Ya monggo wong ngrangkul kowe kok dadi awakku krasa lemes gumes. Kaya pepes bayu kang tapis kaya ora duwe tode bayu iki kena ngopo Janaka. Osok wangsulipun ingkang rayipun Arjuna. Sak mangke badhe keduga ngraosaken badan kula ingkang keduga kados dene sumringah seger waras menika Kakang Mbok. Betul, Pak. Yayi Ratu, kula wonten dawuh. Nuwun sewu. Menapa sak mangke sekitaripun Yayi Ratu Banowati mboten ngraos, mboten gadhahi rasa pangrasa lan mboten ngrumaosi. Kados pundi? Sak mangke anggen paduka ngrangkul dhateng ungayanipun Yayi Arjuna menika keduga ndadosaken srana onsating Wahyu Pulung Ratu sak mangke manjing angganipun Yayi Arjuna lho Yayi Ratu. Betul Wahyu Pulung Ratu oncan kok Prabu. Inggih, ya men. Wahyu oncan mbok ya wis men. Ora apa-apa Banowati ora kedurungan Wahyu Pulung Ratu ning aku iso ngrangkul Arjuna. Betul. Bosaku bagus. Piye? Ayo ora piye-piye. Melu ora? Melu. Dadi subuhan. Wah. Slap wudu antri karo kowe. Moh. Ayo kowe dhisik wae. Yayi Arjuna pun Mbayu tulung ana tenan. Inggih Kakang.
ndak andro Janaka tenane. Ayo. Manumati. Iki Janaka gajah iki iki tulungan aku tenan. Inggih sare. Gajah iki lelek karo aku. Inggih. Mantenono Janaka mantenono. Inggih sare. Ayo. Arep ngamar to kowe? Ayo kakek. Tak pesenke hotel. Batu pada kaya ngono ki lho njur kepiye. Gajah ora minggat. Kelakon mati dene Mengkeri ndara. Kakang Semar mbilane karo wujuding gajah. Apa kira-kira Kakang Semar ora ngeman marang derajating wanita? Mboten kok kula ora ngeman karo derajating wanita ning nuwun sewu to. Sampeyan niku kocap wis dirangkul karo wong wedok terus lali sak kabeh-kabeh. Ngantos mboten saged ngginakaken permana maoni. Permana maoni ki apa? Permana jati. Cobi to disawang gajah niki sinten? Wis ngono bubar-bubar. Ya. Setan. Iki menungsane menungso ratatanan iblis. Menungso ratatanan iblis lanat anjingan. Kepancingan iblis menungso pancingan iblis. Kowe to menungsane. Batu dikeplaki kok malah cumar-cumir. Apa mung diambune kok anane ora lancang. Ora njaluk dipalilah karo aku. Bale nontono. Bedhiagalan tenan. Arek maju rene. Asik. Urung dibawis cumar-cumir menungso ratatanan. Menungso apa kowe? Menungso apa? Lho, batu gegem. Kula niki wong tuwa ndara. Kula nek mulih ya ning omah eneke ming tuwa, Mbak ya teng mriki niku pisan-pisan update no. Wedhus tenan kok rasane. Kakang mbok kula aturi kundur. Tobat. Ndara Banomati. Kula nyuwunke pangapunten. Kula nyuwunke pangapunten merga patrape anak-anak kula. Kula nyuwunaken pangapunten merga patrape anak-anak kula sing wujud gajah. Tobat aja mbok beni meneh. Anoman para condo seta cecak rawon kapimendo
Ayo bali kowe momong aku kowe ora gelem bali aku sing diluputke karo dewa yo aku bali wah laitan pedas we punya tak kira wis rampung yen mung perkara nyeblake mbarat kula sing dolan rimake Yayi Werkudara rampung ngono ya. Duryudana kakangku Werkudara menungso ratatan wong lanang sing ranep tepi darmaning wong lanang sing wani ngrusak pagrayu kuwi ngopo bojo Kunti Yayi Ratu Banowati balekno wah deloke mlaku dhewe wah jenang sela ager-ager wah water kali sesonderan apurenta wonten lepat kula sakanca ngapunten sangga kula kemekelen weruh Duryudana sampeyan ngeraine wae. Yo, wong ki nek mung kudu tok. Ha nggih. Bojone mlaku dhewe ora disawang. Ha nggih. Pun 4:30 to. Pun peranganing Wahyu Trimanggala inggih Wahyu Trimanunggal sampun dados tunggal wonten anggenipun para Pandhawa. Yo. Kula ngaturaken manuwun lan kula nderek mangayu bagya awit kasembadan para Pandhawa nggayuh wujuding Wahyu Trimanggala. Inggih Wahyu Trimanunggal. Wis ana panutuping ngatur kula. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap. Slamet to sing nonton tanggapan. Mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan saking mriki sak mangke keduga warga ing Sukorejo dalah duwel lan sedaya kemawon pinaringan gangsar lancar wilujeng niring sambikul tebih saking Rubeda cinaketna mring Karahayandara yo Semar dipun tutup karining Gudha Kandara paripurna jaya Wijayanti matur nuwun.